kae iki burung kok. Banding. Dalem Pak De. Menika sinambi mangayu bagya, kala wau wonten panjuwunan Banding. Nggih, napa? Sing ngersaki kasih Mbak Anting lho, ngersaki Napa? caping gunung. Ana duwite 100. Tenan ora? Tenan. Anak loro kok. Ora iki nggo dhewe. Oh iya. Iki lho. Saya sangat yakin dan percaya sama Pak Jumbo, orang yang sangat jujur sekali. Nggak boleh ngelawan dalang loh, nggak dibayar. Loh. Oh, wes lunas. Piye? Buatan apa? Jarene huhu ngono kuwi. Nek cara aku tak santet kok, Dik. Aja, wis ben. Sekarang yo pancen lambe ngermumoh. Iki ngersake caping gunung, Nduk. Di Pinangkani, ya ta? Kalian pundi? Hah? Gagerake pundi? Ayo Banyuwangen. Kamu itu orang Banyuwangen. Madura kok Banyuwangi kok. Kamu orang Madura ya kudu iso gagrak wetanan. Nggih. Saya kemarin juga ke Jawa Timur tapi cuma sampai Tulungagung. Wah, wis tekan Tulungagung Pak De? Loh, kamu itu nggak tahu. Saya itu wis gelem dolan. Aku ngerti loh Tulungagung gone apa. Apa? Enek sing Ora. Jeh, caping Gunung Madura. Nggih. Monggo Pak. Suara kok ngangeni. Iya ta Pak De. Heeh. Mon memajang kon kerok. Kon apa? Kon kerok. Kon keruk. Kon kerok Pak De Jumbo. Heeh. Nek ker apa-apa. Ora nek kebablasan. Mon memajeng kon keruk janor koneng rati bocah ora spirakno suarane lho. Iya ta Pak De. Heeh, Jan. Alhamdulillah ini berkat banyak pelajaran salah satunya ten panggungnya Pak De Jumbo. Nggih. Ya ora jane. Ya iya loh. Terbentuk wiwit dari Swargi Kisena Nugroho itu sudah kelihatan bocah iki mesti arep dadi bintang tamu. Wah, ternyata betul. Nah, kebetulan kesempatannya ten ini Pak Jumbo, ten dalang-dalang yang lain wis pokoke kula nggih remen banget ketemu Pak Jumbo, suwe mboten ketemu brengos wis tekan lambe. Tekan apa? Koyo arep dipangan. Kowe urung tau kesroget brengos kok. Wes bojoku ya brewok. Tak cukur iki Bune Dani ra entuk. Lah napa to? Tak resiki ngono iki Bune Dani ra entuk. Lah ora apa-apa ben apa? Apa Ibune Dani ra entuk aja, nggo keri-keri. Lah iya ben ala keri. Kembali baik madari. Nduk Ting. Dalem Pak De. Kemarin adik saya itu masuk angin. Hah? Basan kakang nih mayang ning kene iki terus sehat iki, terus nonton iki. Sing pundi? Itu adik saya itu. Oh, itu adik panjenengan. Kok cantik sekali. Oh, wong sing kakang ini bagus kok iki. Lah wong langit. Dora